Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim wa may yazahu min ghairi bil aqli salim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-hadi ila nahjil qawin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Para bapak ibu jamaah salat subuh wonten ing Masjid Istiqomah Siti Puring Kebumen Jawa Tengah ingkang mugi tansah pikantuk rahmah, amin Allahumma amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Enjang menika dinten Senin Manis tanggal 11 Sapar 1445 Hijriah. Wis tanggal 11 Paktarjo takmire mbok kelalen bar Sapar niku wulan bar Sapar apa? Mulut nggih. Niki wis tanggal 11 berarti dalamane ngarep mulut niki Paktarjo takmire mbok kelalen kumpulan nggih. Ngepasi tanggal 28 Agustus 2023. Bersyukur kita datang Allah senajan kawontenanipun mangsane mangsa kados niki akeh tiyang ingkang krak nanging panjenengan sami tesih geduga rawuh. Amargi napa? Amargi jenengan golek bandingaken kalian urusan dunya cara pakai Habib. Lah wong nyong kaya kiya lah umpamane nyong kon mengbumen urusan dunya ben mesti semrintil. Lah pamane mengaring masjid ya niku bandingane teng dunya. Krak ning umpamane dikabari Pak Yadi mengbumen ki duit 1 juta ya semrintil urusan dunya. Bapak mangane pahalane wong salat subuh niku urung subuhe mawon bene salat sunat qabla subuhe mawon niku pun khairum minad dunya wa ma fiha. Lebih bagus tinimbang dunya saing sineng dunya. Lah niku bandingane kados niku. Dadi nek arep ngibadah ngraos rasane aras-arasen bandingna karo urusan dunya. Kaya kiye nyong rasane nek dikon mengaring endi kepentingan dunia mesti mangkat. Lah niki malah urusan akhirat mesti kudu mangkat niki. Ngaten maksude. Gandeng wonten enjang menika kita saged ngibadah kanthi panyuwunan mugi-mugi ngibadah kula panjenengan sedaya ketampi wonten ngarsa dalem Allah. Amin Allahumma amin. Rahmat lan salam iki konjuk dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita panjenengan sedaya tetap kepetang umatipun ingkang badhe nampi safangat benjang dinten kiamat. Amin Allahumma amin. Nyuwun ngapunten kula ngomong manten angel niki. Para bapak ibu rahimakumullah, tesin nerasaken bab salat. Ya, salat perkara sing penting, ngamal sing dicek disit teng Gusti Allah, ditakwakan disit teng Gusti Allah benjang teng akhirat niku masalah salate nggih. Pertama kali takwakan salate kepriye. Wa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu qala man hafadhu ala sholati akramahullahu bi khamsi khisal yarfa'u anhu daiqal ais wa ngadzabal qabri wa yu'tihi kitabahu bi yaminih wa yamurru ala sirati kal barq wa yadkhulul jannata bi ghairi hisab. Niki wingi kula pun waos ning dereng kula jelasaken. Saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam saestunipun panjenenganipun ngandika man hafadha ala sholati, sapa wong sing jaga ngreksa ing salat 5 waktune, akramahullahu, mongko Gusti Allah bakal mulyakaken wong iku bi khamsi hisal kelawan 5 perkara. Jadi orang yang memperhatikan salat, memperhatikan tegesipun tidak berani meninggalkan.
niku badhe dipun paringi kehormatan kamulyaan 5 perkara dening Gusti Allah. Siji, yarfa'u anhu dhaiqal aisi wa adabal qabri, bakal den ilangi kerupekane pangupat jiwane donya lan den hindari saka rupeke kubur lan siksane kubur. Nek sing salat kowe digatekna temenan, insyaallah kerupakane ing donya digawe omber lan kubure juga digawe omber. Lah ombere kubur lan seseke kubur kuwi urusane masalah ghaib. Ghaib niku ora bisa keton. Jadi alam barzah niku alam sing ora bisa dikawruhi dening menungso kejaba. Nah, ana kejabane. Dadi nek ana kalimat kuwi diterusaken nganti rampung, aja dipunggel nang aring tengah-tengah. Alam barzah ora bisa dikawruhi teng menungso. Amargi alam ghaib kejaba. Gusti Allah ngersakaken meruhaken dhateng menungso bab masalah alam barzah kaitane karo kuasanipun Gusti Allah. Contoh panjenenganipun Al-Maghfurlah Romo Kyai Haji Maimun Jubair niku sayarang dipun bongkar kubure niku tesih wutuh. Dan iki kan ngedhengaken dhateng menungso sing kudune wis ajur kok esih wutuh. Dan ini ngetingalaken bilih seorang ulama besar niku jasade wonten kubur mawon mboten ajur. Niki kuasanipun Gusti Allah. Pramila wau kalimate enten kejaba. Kejaba Gusti Allah ngersakaken meruhaken ari menungso iki lho kekuasaane Gusti Allah. Yen Allah kuasa apapun bisa terjadi. Idealnya lumrahe pada umumnya jasad menungso dikubur boro-boro nganti ukuran tahunan, setengah tahun itu pun lekrok, tidak berwujud jasad sampun. Wong telung dina bae wis gembur-gembur wis mandan mambu telung dina apa maning nganti bulanan wis dadi santaman cacing tanah. Ning Gusti Allah meruhaken dhateng manungsa kuasanipun wutuh jasadipun. Wa yati kitabahu biyaminih, tiang ingkang ngreksa salat njagi salat gangsal wekdal menika benjang teng akhirat dinten kiamat badhe nampi catetan ngamale kanthi asta tengen. Tegese nek golek nampani buku catatan amal kok tangan tengen niku ibarate calon-calone bakal bejo dadi kena nggo tenger. Golek nampani buku catatan be tangan kiwe ya bumbuan kiye. Nek golek nampani buku catatan tangan tengen ana arep-arepane bakal bejo. Terasipun tiang ingkang ngreksa salat gangsal wekdal wa yamurru alas sirati kalbar, bisa mawat ana ing siratal mustaqim kaya klep. Kaya klep berarti ora weruh panase neraka lan ora krasa panase neraka. Merga napa? Siratal mustaqim niku jembatan melintang di atas neraka. Ning ora ambak kaya jembatan luku lho. Jembatan titian, kudu jembatan tapi titian, nggon meniti mawat. Ora amba, nek amba ya bisa nggo playon. Dan niku lembute mawon kaya rambut. Deneng apa bisa ngoliwat menungso, apa bisa ngoliwat nang wong telapakane sikil wong begedene pol masa titiane serambut. Wallahu a'lam. Nek Gusti Allah ngersakaken wong niku jenengane wis kuasane Gusti Allah. Dadi nek apa-apa didenengi ya ora dadi wong anu barang gaib. Apa-apa deneng, apa-apa deneng. Wayat hulul jannata bi ghairi hisab, tiang ingkang ngreksa salat menika badhe dipun lebetaken manggenaken wonten ing swarga tanpa hisab. Lah seniki pertanyaannya, what is jaga salat? Napa niku sing dimaksud jaga salat ngreksa salat?
Wonten ing bab njagi salat menika perlu dipun tegasaken bilih pangertosanipun njagi salat menika mengku perkawis awit saking wudune syarat lan rukune wekdalipun ngoleh nglakoni wektune anggenipun nglampahi menika ugi kados pundi atine kalebet njagi khusuk lan hudure kalebet adabipun lan tata kaifiyatipun dadi mengku perkara akeh kalimatnya tak sederhana jaga salat ya pengertian jaga salat niku ya wektune ya awit wudune syarat sah rukune atine khusyuk lan hudure adabipun ya salat kan lagi madhep maring Gusti Allah ya seorang yang sedang menghadap kepada ratu neng ratu ya jangankan ngadep maring Gusti Allah wong arep madhep mengpak camat ben dadak kelambine disetrika lengene dawa jaga adab arep sowan pak camat kan nganggo lengan dawa mosok kelambi kudungan berarti ora sopan nang arepe pak camat kudungan niku mawon nembe menungso tingkatane camat lha malah niki ratu neng ratu raja dirajane raja Allah Subhanahu wa taala mestine dikondisikan sesuai kalian kita badhe ngadep dhateng Gusti Allah bab sesucine dodot sesucine batin agemane busanane panggenane lan badane sapiturutipun ingkang berkait kalian perkara salat dados ingkang dipun wastani njagi salat menika mboten namung cekap sekedar nglampahi kemawon dengan lampahan yang lalawora sanes tapi betul-betul diperhatikan betul-betul ngajeni ana ing babagan salat kuwi dipundi-pundi temenan sebuah perkara sing sangat dihormati teng jenengan niku berarti jenengan teman-teman calonnya tiyang ingkang pikantuk gangsal perkawis niku wau dadi aring salat ngajeni banget nggih nang ati. Lah besok menungsa niku kumpul teng masar niku berdasarkan golonganipun kelompok-kelompok grombol-grombol sesuai kalian apa sing disenengi ning donya. Aku nang donya ya seneng pipitannya seneng, terus panggalannya seneng, layangannya seneng, terus nderes ya seneng, pemane yasinan ya seneng. Ning sing nang atiku kowe nang nyong seneng banget kowe panggalan. Bermain panggal ngenjang teng mriku kula kumpule kali wong-wong sing seneng panggalan. Dadi sing nang ati nerek ati niku napa ngenjang teng mriku niku kumpule bareng-bareng alit yang niku berkelompok-kelompok afwajan ayatipun wonten. Paman tahawana bi sholati ngaqobahum wa bi khamsi asyarata ngukubatan niki walikane nek tiyang ingkang ngajeni salat njagi salat niku pikantuk 5 kanugrahan kamulyan nek tiyang ingkang ngino-ino gegampang marang salat niku badhe pikantuk 15 macam werna dibagi loro sittu khisalin fid dunya wa salasu indal mauti wa salasu inda dukhulil fil qabri wa salasu inda liqa'i rabbih ay mauqifil qiyamah. 15 macam sing arep ditampa dening wong sing gegampang ing salat inggih menika siksa kang ner werna bak 6 situn 6 nggih situn pakai situn 6 nggih sing 6 bakal den rasakno ana ing donya sing 3 bakal den rasakaken nalikane sekarat pati wasalasu ngindatu kulil qabri lan sing 3 bakal den rasakno nalikane wis mlebu kubur wasalasu ngindalika rabbih ay mauqifil qiyamah siksa sing 3 werna yaiku nalikane bakal den rasakno ana ing mauqif yaiku nggon ngadege ana ing dina kiamat ya
Fa ammal lawati fid dunya fal ula tunjangul barakatu min umrihi. Anapun siksa kang 6 ana ing dunya kaduwe wong sing gampang salat, wong iku kang gampang salat niku bakal den cabut dening Allah berkah ngumure. Umure ora berkah. Berkah kan ana patang perkara. Berkah ngumure, berkah ngelmune, berkah keturunane, berkah rezekine. Lagi nek sing gampang salat dicabut berkah ngumure. Wasania tu yumhasi masolihina min wajhihi. Kaping kalipun tiang ingkang gampang ing salat bakal den busek praupane saka tenger golongane wong solihin. Jadi dihapus wajahnya dari wajah orang-orang solehin. Jadi cara bahasanya Pak Tarjo, auranya sudah bukan aura orang soleh. Jadi hapus auranya. Nek anu wong sing ngatekna salat itu auranya aura orang soleh. Tapi nek orang lakoni salat, maksudnya gampang ing salat niku aura kesolehannya itu hilang. Bures ini. Makatan mugi-mugi manfaat. Lepat kula ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.